wangung mangung pungkanduhan rimbang nerleno tanpa kanin oong Werkudara yen kaya ngono kae anggone Koko Prabu Mandura tumandang rampunge kapan sisep sembira luput katuranggane kurang-kurang bejane Koko Prabu Mandura iki mengko iso lho kewirangan gage biantunan yayi wah kaya cah cilik ewang-ewangan tanggung jawabe dhewe-dhewe yen ngono kuwi tegese siadi negake karo Koko Prabu Mandura Koko Prabu Mandura direwang ngados getih kaya ngono kae sapa to sing direwangi rak ya kowe apa seneng apa seneng yang nganti Koko Prabu Mandura iki mengko nganti kewirangan seneng kowe wah thank you.
aku doro senangnya kayak geloy. Aku rawis kondo kok. Bolo diwo ki duwe pakem dewe. Aku nek perang aja ngasih ono sing rigon-rigoni. Ning malah perkudara ni celandian. Mate ni mungsuhku. Piye to bocah iki? Caro mabruk. Wah. Ayo, piye kuwi? Cae nesu. Ayo piye ngono kuwi? Namung gerak cae ngono kuwi piye ngono kuwi? Mangke rumiyin Koko Prabu. Janjane Koko Prabu niku ora kleru tampi. Kleru tampa piye? Perkudara menika janipun boten kok nama celandaan utawa nyepelaken menika boten. Lah, buktine mateni mungsuhku. Koko Prabu. Perkudara menika bekti kalian tiang sepuh. Bektine wong enom, bektine satriya menika diwujudake dharma ngaten menika. Tegesipun dipun wujudaken makarya kang nyata. Tegese ngenteng-ngentengi jejibane wong tuwa. Boten kok nyepelekaken menika boten Koko Prabu. Boten wonten jamaipun Pandhawa kok nyepelekaken menika boten wonten. Lan malihipun boten wonten cariyosipun Baladewa perang kok kalah niku boten enten. Dadi Werkudara mau ora nyepelekake. Lho, boten Koko Prabu. Ya. Tujuane aku ketemu karo wong pinter omong. Nek ora aku wis lakon gelut karo Werkudara iki. Koko Prabu piye ya iki? Monggo kula aturi Koko Prabu nglajengaken anggenipun minangka bebetenging negara Ngamarta. Niki mangke kula kalian Werkudara badhe nglajengaken lampah. Ya. Sing ati-ati ya iki. Supala ora bakal mundur. Aku bakal gawe rekodaya rekayasa murungake sedane Pandhawa anggone bakal ngenengake sesaji Raja Suya. Kejaba kuwi bakal wirang-wirangake Prabu Kresna. Enten ana budidayane Supala. Thank you.
ayune purwa sejati karunotan karenan ron-ronan panjerah ing situ
Suman Candra Kirana rumindah angalela pinarga ing Surya Ratri. Tupi wis dumugi tengahing dalu. Ingkang sinaripun nggih mijili rerepat punakawan Catur melampah Tirta Kencana. Thank you.
Ki Bagong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Kang Gareng iki manut jamku. Wis jam setengah loro ning prandene sing kepareng nenggani ya isih akeh. Lah iya. Sing kepareng nenggani sakeh iki ora kok mergo Petruk ale mayang apik iki ora, ning iki mergo wujud kepedulian warga masyarakat ing laladan Ngadiraja terhadap kelestarian seni wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Ngadiraja. Ya. Iki dalam rangka apa, Truk? Dalam rangka ya aku memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-72. Pun Pak Petruk tak selenggah toh? Oh nggih. Monggo minggah mriyo, Pak. Ake nutang kutang sampe sore. Alhamdulillah isik seger waras Kang Gareng. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sing isik melek mriki. Mriko setengah turu. Suarane mboten tekan kene. Puji syukur alhamdulillah konjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kang Gareng nggih. Ing wengi iki awake dhewe katimbalan panitia hari ulang tahun kamardikan sing kaping 72. Ing pengajap muga-muga Indonesia ing tembene dadi Indonesia kang merdika sejati, sejati ning merdika rakyate urip bagya mulya mboten wonten aral sawiji-wiji. Anggone makarya nang papan pakaryan dhewe-dhewe tansah binerkan pikantuk rejeki kang barokah. Nek wis rejekine barokah turah dinggo menyang Mekah. Alhamdulillah warga Ngadiraja sembodo anggone ngadani adicara ing kalodhangan bengi iki. Katitik apa iki saking potensi alam kang ana ing Kecamatan Ngadiraja ditampilke ana ing bengi iki. Wiwit tanggal 17 ngantos dina iki dianakake ekspedisi. Ya, luar biasa. Setan-setan potensi wilayah sing ana daerah khususnya desa ngadesa ditampilke mergo apa iki menunjukkan bahwa tingkat kesejahteraan masyarakat wis sangsaya ngrembaka. Nek rakyate sejahtera, hidupe bahagia mulya, negara bakalan mulya salaminya. Allahumma amin. Amin. Sehat walafiat kuwi penting. Mergo sing wong yen ora sehat kuwi yen mangan mesti ora kuat. Buktine bengi iki didepi soto rada entek, berarti rada sehat. Ora enak mangan mergo wong soto ke iwake ndelik. Padha nggen kula. Wah, ya pancen seneng banget ya Kang Gareng. Iya. Karo Mas karo Dik Bagong. Heeh. Amono awake dhewe diparingi wektu kon melu nglelipur sijine nglestarekke budaya bangsa
kang ing tembe budayane awake dhewe kang diakoni negara liya kang awujud wayang kuwi kabudayan kang adiluhung. Mula kudu dilestareke diuri-uri muga-muga tembene anak putune awake dhewe kuwi bisa ngerti kabudayan kang sejati. Mergo wayang kuwi kan mbuktekke yen kuwi sing lah sing diceritake kuwi lelakone urip menungso. Gambarane urip. Heeh, wiwit saka lair dewasa nganti tekan tembene mburi ya kuwi mati. Kena nggo conto ya, Truk ya. Heeh, pancen kuwi conto sing paling utama kuwi lakon lakon wayang. Neng kono antarane becik lan ala kuwi diceritake. Wong yen gelem nulat marang sing jenenge wayang ya ta. Kuwi bakale awake dhewe bisa mulat sarira hangrawasa wani anggone gesang ning alam padang iki. Becik tinulato. Heeh, pancen becik tinulato. Mula kala wau panitia ngendika yen panjenengan kuwi pinangka pemicu lan apa kuwi istilahe duta motivasi motivator untuk anak-anak muda khususnya generasi penerus, saya sangat salut sekali. Harus muncul petruk-petruk kecil yang akan tumbuh dewasa mengembangkan dan melestarikan seni tradisi khususnya wayang kulit. Ya monggo mene dina iki nek mbiyen kuwi jaman cilik-cilik aku gong reng. Ya piye? Kuwi ke nek Agustusan ngene iki nek wayang wong ana ketoprak ning ya ora ketang saiki klungsu-klungsu meludu aku ijen tanpa ruang sowan kene wayang wong sejati dhewe ya to. Nggih. Okay. Ha iya ngene iki jenenge perpaduan seni sing bisa menghibur mergo mediasi media wayang kulit kuwi kajaba saka tuntunan ya ta. Kuwi uga dadi tuntunan. Tuntunan tumrap kita nggone nglakoni urip ning alam pagesangan. Ya bener to. Ya mula kuwi awake dhewe ya kudu sinau. Aja nganti awake dhewe duwe budaya sing adiluhung kaya ngene kek didelok karo manca negara. Pancen leres ngendikane sampean mau Kang Gareng. Ning Jakarta sampean mulang karo cah londo ki miris. Ning bocah kene nek didoi wayang malah do mringis e. Ning malah nek didukoi geget ngono kae. Sing isine Mbah Google karo YouTube. Wah, jan kuwi ampuh tenan. Senenge ra ndubilah kuwi. Ning omah ki anakku dewewe karo guyon-guyon pringas-pringis kuwi nyapa to le? Tak delok ngono. Ya tak tukokne HP wong aku ki ya nduwe dhuwit. Ora ketang merke kekur apa karo krasa ngono ya wis tak tukokke. Guyang-guyu ning kamar. Lho aku yo ngindik to. Wong karan kuwi bocah kok dhewe kok guyon ki apa to kuwi. Nah, bareng tak delok wah lah kuwi. Bocah saiki ki pinter karo timbang wong tuwek. Apa sing didelok? Sing didelenge barang sing kurang genah. Mula piyai sepuh utawa wong tuwa ki nyekeli HP kanggo anak kudu sing bermanfaat. Contone sing bisa mendukung prestasi anggone belajar si anak tersebut. Ngono ya Kang Gareng? Nggih. Lah mula kuwi, misale tukokne HP ki sing isine ki konten-kontene kuwi, konten kuwi diawasi. Heeh, kudu diawasi. Kuwi sing isine kanggo memberi pembelajaran. Iya. Oleh nonton hiburan tapi sing hiburan iso ngono. Ning aku ya sarujuk karo bapak pemerintah kok Kang Gareng. Piye? Bapak pemerintah ki saiki mates sing nggon HP kuwi sing film-film bangsane barang-barang sing ora apik kuwi diblokir kuwi aku ya seneng. Dadi isine kan ning kono kur nggon YouTube ki karek wayang. Terus lagu-lagu sing menimbulkan semangat anak dadi wajib belajar ngono kuwi. Oh kuwi saiki enek ngono kuwi. Saiki nek arep ndelok film ihi-ihi ngono ora enek saiki wis nang bapak pemerintah ditutup. Wis salut iki. Pancen kudune ngono. Terus ya tanggung jawab anak itu adalah di rumah orang tua. Kalau di papan pasinaon kuwi bapak ibu guru. Ning nek aku karo panjenengan ki wis anu Kang Gareng. Wis percaya 100% nek sampean ki HP wis ora duwe. Duwe ora? Ora duwe wong wingi tak cekeli HP kowe ndak kok digo. Iki ki apa to, Dik? Oh alah, bapak tak cekeli kok HP-HP anene HP tenanan ya mesti muene jingkeng ngene golek imbuh. Kang Gareng wajan pinter tenan. Wah, wow, ya sejan pancen bener panjenengan Kang Gareng didadekke duta motivator khususnya bagi anak-anak Kabupaten Pacitan yang tetap melestarikan seni budaya khususnya seni budaya wayang kulit dan juga seni-seni tradisional lainnya, misalnya kaya seni karawitan,
seni tembang-tembang Jawa, mocopat dan lain sebagainya. Wah neng aku bareng enek acara full day school iki nek kowe ora bermanfaat karo muspro. Mula program sing kaya ngono iki kudu dikaji tenan. Sekolahane sampean Kang Gareng wis enek urung kowe? Dereng. Urung enek ya. Ning aku jane ora setuju. Bocah kene nek kok nang sekolahan kowe kur ngantuk. Dadi yo diawasi nang omah biar ada hubungan dengan orang tua. Dadi nek suwen nang sekolahan kowe ku anune kur karo Pak Guru karo cah karo piyai sepuh lali. Jadi mulanya bocah itu malah iso-iso jadi stres. Ini mula moga-moga full day school itu hanya uji coba saja. Untuk selanjutnya pembelajaran yang paling utama adalah pada orang tua. Gitu, ngene ya Kang Gareng ya. Oke, laras. Ayo saiki yen kakean gunem tanpa guna ditanjakke ora ketang sithik klungsu melu udu nglelipur sawetara amarga kawontenane bengi iki sing mirungkan sing mirsani wis akeh sanget mergo iki para sutresna budaya. Heeh. Iki kale pon. Oh iya iki bengi iki karek bagane sing mat. Sing guyak-guyak wis sore mau. Dadi iki karek sing mat. Iki sing ngerti aturke apa kira-kira? Nggih, jineman ulur kambang mawon. Heeh, lah iya wis iki saiki tak purbawaseso Kang Gareng sing milih. Kang Gareng. Jenengan mawon. Heh? Jenengan mawon. Loh, aku ki karepku ki ngene lho Kang Gareng. Sampean kuwi tak kon wanuh karo piyai-piyai sing iki. Heeh, iya to. Nek sampean mbayari mesti menang. Kang Gareng duite oke marano mesti iki sesuk iki tergantung karo dirimu. Nek kon tak kon dumuk sapa-sapa ngono mesti kok ora wani iki wedine apa jajal. Heh? Oke pokoke. Ora anu ora wani dumuk sita-sita kuwi apa jare, Pak? Wonten jenengan mawon. Ora, aku ngerti iki. Aku ngerti, wedi ndumuk pokoke sijinge mergo awak Kang Gareng iki urung sunat marane. Dajal nek wis sunat ngono, wah mesti aku pilih sing gedhe ngono. Sing gedhe ki maksude gedhe kegayuhane, gedhe kekarepane kanggo gayuh muktine uripe, ngono ya ta? Iya. Heeh, lah iki diurutke. Niki wae sing dereng ngemat niki. Aku tak milih iki ya, Kang. Nggih, monggo. Heeh, iya. Bu, monggo dipun cepeng mikipun. Emik maksudnya ngono. Yah, jan yah niki wayahe munjuk. Niki Kang Gareng iki ben karo aso sarira ya ta. Kowe iki lak dadi panglipur wingi iki. Mbok jajal nyuwanten pripun ngoten? Lah nyuwara piye? Ya wis wangsulana omongan kula niki. Ya ndak. Niki pamane nek nyondro Kang Gareng ya. Iki nek nyondro sinten lawas ya? Sinten nek sing lor dhewe kuwi kaya Ibu Tantinah. Sing buyaine gedhe lemu kuwi Ibu Tantinah. Prisa Ibu Tantinah? Niku sinten kondang niku favoritku. Nah, sing tengah iki. Nah, dereng Ibu Tantinah dhisik sugeng ngomong anu. Nah, sing tengah niki niki kaya si Windarti. Sindene Pak mantep. Heeh, oh, bathuke nonong ta. Mbak Windarti lho nek niki pancen nggih ya. Niki nonong mboten? Wong lake genem ya kene ya ngerti. Nah nek tengah ngeten iki. Niki sinden kaya Bu Perenjak. Sinden RRI. Yang saiki ta wis edo pisan. Ning jenengan jos Bu ya. Lah sing iki. Nek niki kaya Bu Supatmi. Sinden RRI juga. Nek cara buah-buahan ngoten. Nah nek buah iki buah ya to. Nggih. Sing lor dhewe niku semangka tanpa biji. Gue nak sekali dipecah, bruh, lo langsung, yah, mengengeh, rasanya legi. Sing tengah nih, duit nih gue nak bawa nih dicuakat, kantil nengilat, ya urupannya coklatnya, anu. Ngerti. Ngertos, ini ngerti, ya ngerti bener. Iki mulanya ngerti, mulanya orang tak ulu. Lah nih tengah, ah, sing tengah nih, ikut timun, gue lalap darah tinggi. Ati adep iki ilang wis to. Mulane sing ngendange darah ya rendah terus. Anak sing iki. Niki buah niki nek cara aku nggon aku kuwi buah bligo. Nek sing urung enek ora enek banyune kae. Dadi bligo cilik ngono kae di aling awake cekel ngesor kok diuntir serit. Yeah. Rasane mat tenan. Sawangane iki lho. Dan rambut tenan. Aku kiki nak diplerok iki aku kiki wedi lho karo sampean. Mbak Wida, Mbak Wida, jan untune miji timun. Dosa tak sanggo dhewe mergo aku kiki muni-muni dhewe.
Saiki mat-matan. Gambir sawit. Eh opo jeneng Kang? Ular kambang jeneng ular kambang nggih. Nggih iki lagu iki mang ya ana SMS Kang Gareng. SMS tanpa nomor. Mugi katur Mas Gareng nyuwun setunggaling tembang utawi gending mat jineman ular kambang saking panitia. Mugi dados tombo sayah. Kipat ki meneh. Ping pindho saking Pak Broto nyuwun tembang jineman ular kambang. Dik, hebat. Tingkatkan. Pun loro wae. Apa to truk-truk? Eh, nek muni truk kudu sing banter lho ya. Gene suwe-suwe ya krungu suarane. Oh, tak pikirke meneng wae. Nek cara manuk kuwi manuk depi. Meneng ae bareng ketok ono tir tir. Ora lho ketoke nyawang ngene lho ngecatetane-catetan utang ngono. Ora iso. Iki mono ngilmu tanpa katon. Alah mampu telek iki mesti. Apa ya? Ya. Kok iso mampu telek ku lho. Aku meneng kon mung yo ndelok pitik. Mangga diatur nih lelangan sawetara jineman ulur kambang mat-matan mirunggan katur dumateng panjenenganipun para panitia sing wis kepareng ngajani adicara dalu niki matur gong panuwun jan sembodo nggone ngawontenaken adicara dalu punika. Wah, muga-muga taun ngajeng tetep dilestarekno lan dipun wontenaken pagelaran ingkang kados punika. Yeah. Amin. Mangga. Sida apa ora? Wis sida, tak meneng aku. Na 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 Bece apa wong urip neng ngalam donya Yeah.
Ah, jan ular kambang iki dipijangetne utawa di mirengne karo lelenggahan wawan pangandekan iki jan mat tenanan. Wayangane urung metu jineman rekambang urung wangun ya, Tru. Wong pancen yo bener kuwi tembang sing wajib kanggone pasugatan utawa pargian wayang kulit. Mergo tembang-tembang Jawa sing mat-matan kuwi mahanane urip dadi tentrem, ati dadi ayem. Ngono ya? Iya, bener. Lah mula kuwi, ning yo aku yo sangat sarujuk pengendikane panjenengan sore mau. Iya. Ning panitiake jane mampu kuat nanggap dalang kondang sing saka manca saka liya. Ning potensi yang ada sing ana wilayah kene kuwi yen ora dikembangke utawa dikai ajang kreasi ning acara ngene iki kur lebar ale membina. Padha karo kuwi pembinasaan. Mula aku salut banget ya Kang Gareng karo panitia sing lenggah dina iki. Wis ngadani adicara memanfaatkan potensi lokal yang ada ternyata juga tidak kalah dengan sing saka kono. Kur gawa jeneng awake dhewe iki sesuk ya jenenge luwih moncer. Amin ya. Amin. Amin. Kur karek panggula wentahe karo promosine. Awak dhewe yo ket ora ketang dalan lunyu dilewati. Betake apa? Lestari ning budaya. Ngono, dadi kabeh kuwi kudu mat sinamadan lan ngerti tatanan lan kahanan. Bahasa Indonesiane yo harus tahu si kondom. Apa kuwi? Situasi, kondisi dan domisili. Situasine iki mirunggan kagem para pamirsa sing ngersake budaya dicaosi sing mat ngene iki. Kondisine memungkinkan karena kabeh mampu menyelenggarakan. Domisili papane bawera kanggo ajang kreasi para seniman-seniman sing ana tlatah kene. Iki ana layang saka Pak Boreo. Iki layangnya langsung ditulis kene. Wah, alhamdulillah sawerane 200.000. 200 iki 50 tambah 50 100, 50 tambah 50 100 dadi 100 tambah 100 200. Iya ta? Aku ora ujar ora kaul renggong. Bengi iki engko pamane oleh saweran 5 juta ya ta. Heeh, kidul kon mangan nek mejetar tak sumbangne 5.000. Ngerti maknane? 5 juta tanpa ikhlas ora diterima karo Gusti Allah ning yen 5.000 ikhlas lillahi ta'ala mulih sik nggawa dhuwit 4.995.000. Amin. Ngersakne tembang sambel kemangi. Katur dumateng Mas Gareng. Iki Mas Gareng lho. Ning sing nyekel Mas Petruk. Nyuwun lagu kembang kemangi kembang apa? Sambel kemangi kangge tombo anget. Mergo bengi iki ademe ora mekakat. Adem ora mekakat iki kaya apa ya? Menika badhe kula mirengaken piyambak ditum tayupaken gending menika katur sedaya pamirsa sing tasik kepareng lenggah wonten dalu punika. Nuwun. Ngeten kene wae. Sambil kemangi niku. Heeh, mbek mbok menawa nek tunggale ben kene wae. Jiro ludeng ndas petak meleng-meleng. Sapa sing jupuk sirahe munyeng. Oh iya ya, aku ora sida batal. Aku kok iso gak esuk. Hah? Lah iya wis ayo ayo ayo. Sinten iki sing anu kembang-kemangi, sambel kemangi. Ayo. Sampean milih pundi? Nomor loro kene kidul. Lah iki mang pun. Dadi iki. Nggih, monggo, Mbak. Oh, mboten mlaku. Nggih, anu mawon. Di Jaipong nih pak nggih, biasa nggih. Di jogetin nggih penak niku, sang saya penak nggih. Monggo dados. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Thank you.
Sampai